Jadi hikmah imun poso siji numbuhake rasa welas kasih sayang. Jadi Ramadan ngeten iki nek wong suge-suge do poso kan wajib kabeh to niki. Minimal dhek ngrasakake rasane ngeleh. Terus kelingan sedulur-sedulur sing ra suge sing ra mampu ya padha-padha ngeleh. Kok terus pengen bantu, pengen bukani dan sebagainya. Ngeten nggih. Iku hikmah imun poso. Nek ra ngono kuwi wong suge ku arep terus e. Tuku apa-apa iso. Ucap besok sarapan jam berapa? Sarapan rojo awan. Baru dulur kok sarapan makan siang. Kok berasar makan menjelang sore. Kok pergi makan malam. Oh iso wong suki. Jadi raya dong rasanya rasanya perkasaan yang ngelai rar. Saya ini ke Ramadan. Saya itu wajib poso. Saya suki kiri kamu wajib poso. Akhirnya sing suki iso terus rasanya rasanya ngel. Terus kelingan sedulur-sedulure sing ora sugih. Niki hikmah sing nomor 1. Dadi sing wong sugih, sing bondone duwe, terus dadi kelingan sedulure sing padha-padha poso, padha-padha ngeleh, terus gelem berbagi. Berbagi buka puasa. Saiki kan berbagi sahur. Ngeten nggih. Niku nek mboten ngrasake ora karuan. Wong sugih dalam keadaan ora masuk ora poso. Angel kita ikut keringan tonggone sing ngeleh-ngeleh ngeten niku kita ikut angel. Wong kadang poso ora kelingan ngeten iki. Wis poso diuji poso kadang kadang ora kelingan.